Zaman kancane ngono kuwi. Iya. Yo piye? Ora nek apa ngono kuwi to. Zaman dik nomom kok. Dipenakno, Bu. Ndang karo rokan tik. Karo rokan sik. Wes. Terus dia iya kolor. Kolor mubung suwal. Kowe kolor. Iya. Kolor sual. Yo. Kolor soal. Itu kan semut itu. Gue sudah kate apa itu? Bapak itu. Jan A1. Piye iki mon piye? Terus spell. Jan A1 tenan. Namanya Pak Rais. Pak Rais si sapa, Tik? Mana nih? Gak dunung. Oke, Bu. Oke. Nah, terus jero alas nelalah dhewean. Para isi Pakku. Ya Pak Arbi. Pak iki. Sopo neh? Anak bin iki. Pak anu jenenge. Sopo? Pak Ibu. Pak Ibu sapa? Pak Ibu iki. Tapi dengkul. Pak Ibu Ibare Gribu. Iya. Kok yo roh ya. Pak Ibin jenenge sopo? Iya Pak Ibu. Pak Ibu. Lah yo Pak Ibu, Pak Ibin iki jenenge Pak Ibu. Kontrol anggit kon jero weteng. Mbah Tik kok teko weteng bareng to aku. Ora paham mau. Nama sawang ngetang ini. Lah. Jan nyeni. Kowe iki. Damai yo. Sopo ora e? Radong, boke meradong. Lah yo kok. Enggak tahu itu gini aku sih. Kowe elek. Waktu Cah itu pas saya lah. lagi. Lah kok njaluk kopi ora saiki? Iya, udah kok. Ya gawekno, Pak. Gakno kopi. Aku bayar duit dari. Ya dibayari to piye lah. Biar Bayar dia kok di duit. Sar klopo. Klopone sapa mbok dol? Cepu. Walah. Bayar dia kok di duit. Cepuan. Ora giabet duwe orang biasa duwe. Diade plastik yo. Mbok mulai. Yo. Iya, Pak. Gakno, Pak. Ngoting guli kiar to, Bu. Ini waya jenis saling nasu. Saling taek. Ini keran kae. Nekeran, nyembir ora? Nek krane nyembir-nyembir. Apa mesak bongkok beringan gitu. Teko bengan barang. Kurang paling mati ya jedan. Dia pedang ronggon iki. Terus ngono mang. Tinggo apa? Nah yang ini. Nggo golek cewek. Ngono lho, wae pakai ngebilongin ndas. Heeh. Ngebilongin kenean. Sebelum ki ndase, Cuk. Ndase korengane ding dun. Koreng. Sing dun. Dari Pak Camat ini ngirong tempian. Omami kok ndi? Ono kon tempi. Tengklik. Tengklikan. Ono tengklikan kok. Monumen di bawah Karangates Oh, bukan. monumen nglepo. Monumen Nglebo Karangkates. Aduh dulu. Jan damai. Tek nitik gede sumur kopi di piye. Ya Tek. Ya lakon apa jo enek itu. Jadi biar wis sugih dhewe yo. Ini tempel kene lho. Tempel. Jadi biar paling nitik sugih dhewe yo. Iya, kondang dhewe. Mondang. Ini kan nabian itu. Nabi si kuat. Nanggulan ini. Kira-kira biar diso. Buat duit itu nabi tetap. Lebanon. Surabaya, Jawa Timur, Jawa Tengah, Barat, dan Blora. Blora. Kalau calon sering jeluret nih, tak goyang ini. Begitu pun Orang beda kopi ini. Roh aku sing goyang iso nitik iso ngrayangi barang ngrayangi apa. Grayangi apa, Teh?
Anu, nek dipantu boro ning Joko Montro. montro. Teko bareng ngono kondangan. Ya kondangan ra teko bareng mosok kondangan dhewe. Ketoprak ana iki wae. Lah kowe kondi kowe. Kowe kondi. Kontrol bayaran. Kontrol manjis lho. Kontrol manjis lho. Kula durung apisan seloko ngono. Mangasimin lho. Jenenge Disuta Wijaya. Harjuna Sastra kene wis semua. Kakak cocok ora? Harjuno. Sang kok. Sunate dia Aku iki iso bengan piye-piye. Hah? Kali ini kok dia ini. Tuku lah lho. Ora duwe kok kondi. Tuku. Ana wis suntik. Suntik barang ora ngeni. Yo. Iya. Gede belas duit. Aku kayak ali-aline siji teh. Jak sing Oh, dodolan to, Bro. saka ora kuwi. Seroko. Digunakan ngono menglo lho, ono anggo. Ani mi ora kuat dijone cacik. Ora kuat caci. Casine nggo banyu yo. Genten to sing kira e. Rumah tangga ngono. Genten lho. Rumah tangga piye? Padahal cacik-cacik to, cacing tian jempolan. Tak jendikan, cilik-cilik jendikan jempolan. Nak jambu karo lho. Ora Ora antarane. nyangkok apa diopo? Tak terima. Wah, coba nitik ngono wae. Namanya nitik. Mana jamu sindir. Sindir. Tolong gelas cilik ngono. Lho kok bar ngombe berarti? Iya. Nunggu kamu iki alor tidur ngalor. Perumbe yo ngalor ngidul ngetan ngulon. Dari kene. Bar terus beso ngono ya teh. Jan damai kowe iki. Nabi anggit lho. Nabi anggit. Roh nabi anggit ora. Ya jelas ora roh ya. Mbok lho. Metu bonggol kayu pring. Kayu bumbungan, kayu tenan. Lah kuwi kayune sapa? Kayu aku. Nggak baru prek ngendut. Aku ngendut itu pendirian. Bar umprek golek kayu ngono ta? Iya. Oh alah. Ayo dikisim sebenarnya. Hah? Ayo dikisim. Iya. Nanti kata kero bandi. Bandi. Pandes. Pakai pek. Iki sapa Pak Kepeng? Nah iki Pak Peng. Undang seni ngene iki. Nah, ngono. Piye ngono mang? Bojone colong teman kan. Bojone? Bojone sapa? Cuma kecil. Lah bojone wayang kok mbok critakno aku ya ora rete. Mulane ben bojone ngono mang. Alah lah yo. Mancolo to. Mancol duit belas kemateng. Sego mateng keplok-keplok. Tidur juk bayani. Lah iki mang kowe ngombe nandi iki mang? Oh, lu padha nukan ngene jis. Ngombe nang gone jis kono. Itu tempe sitok. Cukup tempe stok. Lah teng juga teng sitok iki piye lah? Ya piro lah. Lah sak kresek lah. Wis go kabeh. Ini peng, setengah pisan peng. Oh, pasti. Kasihate akeh. Kasihate akeh. Kasih Kasihate akeh. Mari kasihate akeh mari nitik kasihate akeh. Terima kasih ya. Iki lho, sudah sik. Petik sok bento ini piye? Cukup bisa itu. Takut Betul besar masalah ini. besar cukup bisa kowe terus bento. Dirubung bisa terang-terang satu diisi betul besar. Mau dirubung oke.